mugi tansah barokah. Amin. Bupatmi menika cetha lamun ta ahli zanah sebabipun telung perkara kebahagiaan wis kecekel. Siji sregep ngibadah, angka loro sregep sedekah, angka telu nenggih nampa kodrat kanthi tabah. Insyaallah ahli swarga. Amin ya Amin, rabbal alamin. amin. Magita kita mbacutne gelar cerita. Oh Bala kang suminga hatampu samya medali lir tatit wileting kata dah mangkung sang niti bencang sangat simijil Latinya ngadali wuwus Trasta Surawilaga kaya buta singa wragil ing waladalah lagi wae barisan Ngastina para sata Kurawa ngambah laladan arga kailasa bedes putih monyet elek tuwek keklek ora mudar-mudar Hanuman biyen dasar para nyata kuwi Bambang Haswatama ya kabar nyebar warta-rata Werkudara Ripalungguhan iki gawe pengiram-iram reka-reka dadi pendhita sing jenenge Bima Suci ning Arga Kelasa kula kang mangkono kowe nyimpangi utawa nengen dalan iki bakal tak nggo bacut nemoni kelawan Werkudara karepe piye nek semuci suci kaya mengkono melek omripatmu jerengen gobokmu ala tanpa rupa aku iki cantrik utawa siswane Sang Bima Suci papan iki papan ingkang kebak katentreman papan kebak karaharjan lan karahayon papane wong gayuh kawruh ngudi ngelmu lan uga manembah aja nganti dinggih jag-jagan wong angkara murka dapure para sata Kurawa piye mangka anggro sesumbar lindho gatar bumi kunjing kumaludha kuntur katok babu sekaparat kurang
Iki maragane pati Wangkang Krosus Sumbar ngalor diadamu. Awas. Tandak ki jalukamu. Cedoke yo. Waduh yo. Oh, mati aku. Waduh yo. Hot edian canda. Lo. Ah. Hot. Wah, mati aku parat. Hot edian canda kedot lu. Wah. Jauh. Wah. Oh. Wah. Jebol dadamu. Oh. Edian. Jeka skillmu kowe. Yo, ha. Edian. Matiau. Aduh yo. Oh. Ah.
Waduh. Oh, Edian. Lo, Oh, hey. Oh, Oh, Edian. Oh, godo sigar sirahmu. Oh, ampuh terangan. Oh, Edian. Oh, oh, Wah. Minggir. Aromani. Yo, Bambang Surut. Yo, Bambang Surtayu. Aku duwe parian. Apa? Golek welut entuk lele. Apa? Yen pengen glut maju oleh. Edian. Aku yo duwe. Apa? Golek welut entuk lele, pengen udut ra oleh buke. Parat. Tak tembak le. Tembak genti le. Awas. Cekel kowe ngon-ngon, maju. Ut. Ut. Hei. Oh. Oh. Hey. Hot. Hey. Go. Hey. Oh. Wah. Wanen rek. Hei. Oh. Oh. Hei. Oh. Oh, Edian. Oh. Oh. Yo, Oh. Edian. Cekel nggo pengewan-ewan. Maju. Oh. Waduh. Oh. Oh, Edian. Oh.
Hei. Ah. Hei. Oh. Ah. Yo, yo. Ah. Oh. Ah. Oh. Oh. Hey. Oh. Ah. Hey. Ah. Ah. Oh. Ah. Yo. Hey. Oh. Ah. Antasena. Yo, Kartomarma, Edian, jangkar karo wong tuwa. Ayo. Kualat, kowe ora wedi kualat le. Ora wedi, Edian. Ayo, ngantemo, Id. Hut. Wah. Ah. Beh. Edian, nyo geger. Oh. Wah. Hei. Oh. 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 Ah. Oh. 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 Hey. Oh. Ayo mburi. Oh. Oh, Edian. Jedul saka lemah. Yo. Antaraja. Yo. Nyoba kaprawiranmu le, maju. Oh, oh. Ah, ah, oh, hey. Wah. Edian. Wah. Ambles bumi. Hot. Wah. Ah. Wah. Ah. Oh. Hey. Oh. Wah. Hey. Ah. Wah. Ah. Hey. Ah. Oh. Wah. Hey. Ah. Oh. Ah. Oi. Wah. Hey. Ah. Oh. Hey. Ah. Ah. Oh. Ah. Oh. Ah. Ah. Edian. Hey.
Ayo para wadya bala mundur kabeh. Iki Satya Banjar Junut. Dursasana sing bakal maju ning palagan. Kowe Anoman, Gatotkaca, Antasena dene Antaraja. Iki wakmu saka Banjar Junut Dursasana bakal ngadepi kowe. Wah. Ora nganti 5 menit wis bakal ajur mumur kowe kabeh. Wah. Ah. Ayo le. Ayo le. Ayo le. Dursasana Jaya. Dursasana Jaya. Dursasana menang. Dursasana Jaya. Dursasana. Wis suwi ra metu iki paman segone. Ayo sapa mungsuhe? Dian. Lah iki piye critane dagelan ketemu dagelan. Wah. Dagelane sapa? Kowe apa dagelan? Wah. Bintang tamu. Pengen ngopo? Jajal kaprawirane Pak De Dursasana. Yo. Pengen ngantem apa le? Oh. Ah. Oh. Ora krasa. Geger. Junjung bante. Junjung uncalake. Aha. Dursasana Jaya. Dursasana Jaya. Dursasana menang. Dursasana menang. Dursasana Jaya. Dursasana Jaya. Dursasana menang. Yan. Ganti Gatotkaca. Ketok kowe ndek mau wernane rada to, Le. Ganti skin Sulama. Loh. Maksude. Wah. Skin Sulama kowe ngenyek karo wong liya, ora oleh ngono kuwi. Pancen kanyatane kaya mangkono. Edian. Ayo maju. Oh. Ah. Weh.
Dursasana kae kok kemakine ram. Biasane ya kalah dhisik dhewe ora gelem maju perang ya. Yen pancen wayah aku mbedol Gunung Kembar, bakal lakokake. Oh, iki Gunung Kembare. Kok ah. Woe Anoman, aku njaluk ngapura yen musuh Kurawa aja ngentokke ngono kuwi. Sipate para manungsa Ramate kaya punika Ketek-ketek jago menang kabeh mau mapan jroning manungsa Macam kelak banteng nyutur Keteknya jago jalu merah Teman mamerke elane kabeh mau mapan jroning manungsa Omah kanthi jaga buta Buta padha manggel ketejanan Ingkang wis ketigang betul ora bisa layu urip sampurna Kayon wis asem palupi Ngarep asri muri geni meta Etan tondo ujo merno Donya sardo akhirat neraka Akhirate neraka tanpa beda kaya wit-witan kae wit kuwi saya gedhe lan saya dhuwur mesti saya banter angin ingkang bandang antrajang inggih wa tanpa beda nggih kaya adeke nenggih
Penemban Begawan Bima Suci ingkang mapan ana ing Arga Kailasa Nadyanto. Tekate iki tulus, niate kuwi suci anggene mbangun morale menungsa. Ning nyatane bola-bali para Sata Kurawa ingkang ganggu gawe marang katentremaning Arga Kailasa. Uringgi, nyatanipun ripalungguhan samangke para Sata Kurawa sampun semisih Wanoman. Ya, ning kudu tetep nduk eling-eling apa kang dadi wejangan utawa dawuh pangandikane Sang Penemban Bima Suci. Ingkang surasane sing jenenge menungsa kuwi yektine makhluk ingkang luhur. Manungsa kuwi makhluk ingkang luhur uga kena disebut makhluk ingkang sampurna. Merga apa? Menungsa kuwi duwe mutiara. Mutiarane menungsa kuwi jenenge akal, ewadene mutiarane akal kuwi jenenge ilmu. Mutiarane ilmu kuwi amal, mutiarane amal kuwi akhlak utawa moral, mutiarane akhlak kuwi tegese iman. Mutiarane iman tegese slamet donya nganti akhir. Mula kang mangkono kabeh ngendikane Sang Bima Suci kuwi gegemen minangka pepakem anggene bakal tetep dadi satriya ingkang bener-bener digdaya ning tetep piguna tumrape bebrayan agung. Caritane satriya lenuwe kang mardi mring kautaman pan pegat mring pangestine ngesti hayuning kayun Wanoman nadyan iki wancine tengah wengi jumbuh kelawan pangandikane Rama Penemban Bima Suci aja nganti para siswa-siswa kepati anggene nindra. Mula kang mangkono kanggo njaga marang karahayon lan katentreman saperangan para siswa ayo padha leledang ing kiwa tengene Arga Kilasa. Aja nganti ana dom sumuruping banyu ingkang bakal bebidung api rowang ngobak-obak marang beninging swasana ing mapan ana ing Arga Kilasa. Lengleng ramyan ingkang sasangka kumenyar mangrenggara mengpuri mangken tanpa siring
merga entahing swasana ing Suralaya. Ramyang-ramyang jagat wetan moyo-moyo jagat kilen yekti dudu sunare Surya Candra Darumyang Kartika nanging gemelaring kahiwangan Suralaya ya ing Junggring Saloka. Ingkang kepareng lenggah wonten ing bali Araras Marcukunda manik nenggih tetungguling para Jawata ingkang abebisik Sang Hyang Bathara Guru ya Girinata, ya Giripati, ya Risang Siwah Buja. Ingkang nalika samana kahadhep Jawata ing Salendra bawana nenggih Sang Hyang Bathara Indra. Datan kantun Jawata ing Arga Demilah nenggih Sang Yama Dipati. Sadaya para Jawata samya mabukuh padana tumungkul ing Bantala angantu-antu sarta anganti-anti pangandikane nenggih Sang Jagat Pratingkah. Lir sapada tumiling angulati puspita metemindah kang warni Astung para sidam sekaring bawana langgeng Bathara Indra kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh pukulun sembah pangabekti kula katur. Iya wis ulun tampa. Yama Dipati wonten timbalan ingkang ngadhawuh pukulun amiji dumateng kula sembah pangabekti kula mawantu-wantu kunjuk. Iya ndak tampa gawe bombong ing rasa. Yama Dipati wonten dawuh urung ngantuk dereng. Dereng lak ajeng tilem niku kados pundi nyatane ngungkuke kaya ngono. Gumun kula.
Kula janjane isin anggere kula ya mangan ngoten teng pundi kemawon kanca-kanca do nyawang. Ya ora muni apa-apa ning kita batin. Anjen takon siji man nganyelke. Lho kowe kok iso mangan tanpa piring iki piye? Mergo pancen piringe kula uruki sego sedaya. Pamriye men kiat anggen kula ngempul. Gamelan Lokananta, gamelan Lokananta menika. Ripalungguhan iki kayangan ketaman goro-goro, kagiri-giri, mijil repat Ponokawan, ora ngono. Kahiwangan ripalungguhan iki horeg dedreg. Nungsang jempalik solahe para hapsara lan para hapsari padha rereyongan angungsi gesang. Bareng tinaliti kanthi permati diitung nganti genep disaring kongsi lembut lan ndak tropong mring Marcapada jebul ana titah ingkang wani ngowahi kodrat. Maknanipun kados pundi Pukulun? Jinejer mangka dadi satriyane bangsa. Senopatine negara kenapa kok reka-reka wani dadi brahmana, wani dadi pendhita? Tur ambabar kawruh wadi ingkang sinebut ya kuwi kawruh kasampurnan. Sinten menika Paman Pukulun? Ora ana liya kejaba satriya Jodipati. Si Bratasena sakwuse meguru marang Pendhita Durna antuk kawruh sangkan paraning dumadi ripalungguhan iki madeg brahmana ning Arga Kailasa kanthi apeparab Bima Suci. Niku kebangetan yen ngoten niku. Yen Bima ngoten genah niku naminipun. Ning kenapa kok dadak kangge suci niku lho. Mongko suci sak menika nderek Mas Bayu Aji. Oh, iki malah tekan dindi ora. Tegese tiyang niku mbok pinter kaya apa, apik kaya apa, sregepa ngibadah kaya apa, ning lek rumangsa suci dhewe niki bakale dadi intiping neraka jahanam. Pramila gandeng kula ingkang wasani wonten ing Kawah Candradimuka kepareng paduka kados pundi Pukulun, kula ingkang badhe midana dhumateng Bima Suci. Pancen ulun bakal ngemutake marang Si Werkudara supaya ora kesluru marang dalan sing kleru. Mula kang mangkono Indra kelawan Yama Dipati. Ripalungguhan iki aja wedi kangilan ayo ndak kanthi tumurun marang Arga Kailasa. Nemoni kelawan Si Bima Suci, syukur lamun ta kena dielekake. Parandene yen nganti beguguk ngutawaton gajah lar singa barung bondan tanpa ratu. Aja wedi kangilan jabelen banjuten cemplungna ning Kawah Candradimuka men dadi intiping neraka jahanam. Mangan jur lakuning angin gugur agraning harga gurnita kagiri-giri horeg bumi prakempita padula mangambak-ambak udan dreswar lan lesus yen tetila kados mekaten ing dados kepareng paduka Pukulun boten langkung kula sendika ngestakaken dawuh bidal benjang menapa Pukulun. Aja ngenteni sesuk-sesuk ripalungguhan iki digelak lakune tekan ana ing Arga Kailasa. Nyap langening kalangguhan aglar pantamontar. Tinon ler kakonang surem urem sorotin padang.
Hanyarengi gumantine mangsa dewasane wanci wis manjing madya ratri. Dedep tidhem perbawaning dalu tanana jalma kang lumaku ingkang kadulu amung lintang luku kang mawa Prabawa Sumunu sumeblak ing langit biru ora mukal dadi panuntun kiblating wektu. Kawuryan Sasadara wis siniwaka aglar kang taranggana kang wis sumewa mesem ratuning dalu kawis tingal pinastika Cinandra panyayah Kenyormaja kang wis ndungkap jagating asmara. Mabuka kang lintang wuluh sinambung gemak tarung banyak angkrem kadimesem Jaka belek mermelek Jaka tuwa mencara ngemu Prabawa. Hanggancang amblah kiblat nenggih lintang Bima Sekti katon Birawa kadya Sang Bima ingkang lagya kurda hanuwak tutu ing naga. Ganti ingkang cinarita ora kaya repat panakawan ing sami gegojekan. Nadyanta sarwi rada ngantuk Ki Lurah Petruk parandene anyekar tembang aboting katresnan. Jarwane sulistyeng warni roh kebiaring jagat raya ayu momong lair wae Apsari suteng yuang Hendra jabalan jero beda kalong alit mongso jambu kok pedhot talining tresna Jumeneng, Nduk. aku bingung campur wayang mega menang rasa gawe bayang aku gak kaya wong linglung arep tak butuh neng rasaku
niki tembang apa ya, Truk? Aboting katresnan. Karyane Anggitanipun Rama Haji Sukron Suwanda. wela dalah luar biasa. Iya. Elok temenanan. Rencase pelok 5. Iya. Iya. Sing breges mas tindang rene Cobi tindang dutne selo Mas. Matur sembah nuwun. Mas Gareng, Piye, Truk? nah nuwun sewu. Babakan halal bihalal niku nuwun sewu menawi informasi ingkang kula tampi niku pancen leres wau Mas Gareng ling ngendika tanah suci mriko teng ngarep mriko mboten wonten. Ora ana. Mboten wonten. Niki pancen murni tradisine piyayi Jawa. Malah kula nate maos sejarah niku wiwit saka kraton Mangkunegaran biyen. Diadani wujude sungkeman akhire para-para sentana para prajurit padha sungkem marang ya kuwi Sang Mangkunegara mau nganti hanjrah kaprah tekan ngending-ngending akhire anane budaya riyayan kaya ngono kuwi.
Riyaya. Riyadi ya. Kok disebut Riyadi? Riki hari adi ki linuwih. Pancen kuwi dina sing linuwih kangge awake dhewe ran ingapuran. Lah kuwi. Lah yen awake dhewe duwe dosa karo Gusti ingkang nyipta jagat, watone awake dhewe gelem mertobat, tur tobaté lair tekan batin. Janji ora arep mbaleni pakartine sing dosa kuwi mau, insyaallah bakal antuk pangapura. Merga pangeran ki sipate maha welas lan asih. Ning yen duwe dosa karo padha-padha menungsa, sadurunge menungsa mau ngapura karo awake dhewe, kuwi angel entuk pangapura. Malah abote lek duwe dosa karo padha menungsa ya, Truk. Heeh. Padha menungsa wae paling abot dhewe duwe dosa karo keluarga wae abot dhewe duwe dosa karo bojo. Kowe mbok gelem ngakoni utawa ora, dosamu ki akeh dhewe iki malah karo bojo. Mergo apa? Rina wengi awan bengi sore Rina kuwi mung ketemu karo bojo, mesti sok-sok ya ana rukune, sok-sok ya ana benthike. Mula sadurunge kowe njaluk ngapura karo tangga teparo, luwih dhisik kowe njaluk ngapura karo bojomu luwih dhisik. Ngono. Ngono ya, Truk. Tur lek njaluk ngapura sing bener kuwi kudu diterangke, dirinci sedetail mungkin. Sing dosane mbiyen ki apa to sing dijalukke ngapura kudu cetha. Kudu. Lah ora iso kok, Dik, sepira luputku aku njaluk ngapura muga-muga dosaku lan dosamu dilebur ana ing dina Kang Fitri iki. Ora kena ngono kuwi, ning kudu detail. Dik, aku njaluk ngapura, terus terang ya, Dik. Nalika aku pamit rapat kae, asline aku dolan ning Dangkrong. Ini jenenge jujur apa anane, ning ya bakal ajur. Wong wedok ngendi sapa sing gelem nampa, sapa sing gelem trima, yang sing lanang pakartine kaya ngono kuwi. Lah mulane bab pengendalian diri iki penting. Carane awake dhewe ngerem, ngerem marang tumindak lan budi pekerti, kuwi ya kudu ditata temenanan. Awake dhewe ya manembah karo Gusti, sakjroning urip ya aja lali awake dhewe iki budidaya karo ndedonga. Wong kuwi titenane yen pengen mulya kudu wani rekoso, pengen sugih kudu wani nyambut gawe, yen kepengin pinter wani sinau. Kowe nyawang karo bupatmi aja saiki mulya kaya ngono kuwi, angger wong dikeki dhuwit. Ora ngono kuwi, ning sawangen ning pelajarana, sinaunana nalika panjenengane sik rekoso mbiyen iki piye. Wong jenengane ngendika ki cetha gamblang wijang. Mbiyen ki nate kaya Bratasena ngono kuwi, nyemplung segara ngono kuwi. Edyanane nganti kaya ngono kuwi. Ya ketemu Dewa Ruci. Ya ora kaya. Paribasane nganti kaya ngono kuwi. Lah sing jenenge rejeki sing diparingake karo Gusti ingkang nyipta jagat marang Bupatmi, marang Pak Lurah kaya ngono kuwi mujudake amanah, ora kena dienggo dhewe ning kudu dilembarake marang sapa-sapa sing mbutuhake pitulungan saka panjenengane. Ya nadyan to Bupatmi ki ora lenggah ning Gemantar, lenggahe ana Jakarta kono. Ning sing jenenge wong lali sumber bakale ketiwasan. Banget tresnane karo desane, banget tresnane karo warga masyarakat Gemantar. Mula saben wektu saben wanci mesti tansah dana rasa dana driyah sing baku ya kuwi supaya warga masyarakat Gemantar kabeh pinaringan mulya lahir nganti tekan batin. Lho kaya ngono kuwi. Wah, cocok apik kaya ngono kuwi ya, Truk. Nggih, ngoten niku. Ya ngaturke panglipur sawetara ki jangkep komplit ora ana sing cicir. Ya, panggunge ya megah, tendane ya mewah. Heeh. Nadyan to sore mau udan deres kaya ngono. Ha iya ya kaya sing dingendikake Pak Ustad wau sing jenenge udan kuwi rejeki. Mergo banyu kuwi lak penguripan. Muga-muga ndadekake penguripane warga masyarakat Gemantar saya sejahtera. Lah ngono kuwi. Oh iya. Nggih, ngono kuwi. Arep nembang apa? Ngaturke sing klasik luwih dhisik arep tak aturake karo dulurku sing tebih saking Surabaya. Bu Sri karo Pak Jono ki adoh ka Surabaya. Bot-bote le tresna karo awake dhewe nganti tindak rene. Oh, wit sore. Wit sore. Mula badhe kula caosi langkung rumiyin Sinom Parijada. Sinom Parijada. Nggih. Sing nembang Cobi kula tak nyuwun pambiyantu dumateng Mbak Dian Munasirah. Ya Mbak Dian coba kaya apa? Nah, yen kon nyinom ki apik. Cakepane nderek apa-apa bisa. Ya, diaturake. Saking Madiun. Ya, Monggo, Mbak. Aman
tunggaling sawung rana lan rukune tetep mirasa kepenak laras. Heeh. Mas Gareng mriki, Mas. Pujiku muga langgeng.
Adianto manut jam kula menika sampun jam 1:00. Parandene lak nggih tasih semangat Mas Gareng tralala. Ijeh leres Bapak kedah semangat anggenipun nyambut damel. Nah, syukur Nyambut bagus. gawe semangat ki rezeki sing ditampa insyaallah bakale berkah barokah. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Mergo pakem kula nuwun sewu. Dawuh. Sing jenenge wong nyambut gawe niku niatono ngibadah, insyaallah rezekine kuwi jatah bakale dadi barokah ngoten niku. Leres. Sing baku ki lak ya sing digoleki mung berkah lan barokah to Pak. Lah nggih mila saking menika. Ora Rezeki akeh kaya apa lek ora barokah, sosok ya biasane malah kelangan. ora Ngono nggon niku. sethithik ora nggon okahe ning sing baku berkah barokahe. Lah Nggih. ngoten. Leres ngoten niku. Klebu ladi wonten menika Jumantana Gemantar. gemantar nggih, namung pados berkah lan barokah. Tambah seduluran kalih warga masyarakat lumantar Ibu Hajah Supatmi sekeluarga. Nggih. Wonten ing dalu punika. Gong diresi gong kono gong. Apa iki padha rebutan apa? Wah, to? ora nyapa-nyapa kok. Lho gumun kula niku lho, Pak De Gareng. Nah, ya. Anu kesokan duduh mie apa? Lah piye pancen ya hidangan banyu mili lho. Wiwit sore niku terus mawon mboten enten enteke, nggih. Ndoke niku tidak rasa dibuntel jarik ngoten niku. Ndoke alit tok niku, nggih ngoten. Anu-anu gemak nika lho Mas Gareng ayo. Pun kopen tenan kok Pak Nggih, niki nggih. dalu niki. Mila menawi Swargi Pak Dianom Surata niku nate ngendika sing jenenge seniman niku yen mulya ngungkuli raja, yen pas apes ya sak ngisore kere ngoten nika. Nggih. Nek teng mriki pun mulya pun kaya raja saestu. Lah nggih mila saking Pasugatan menika. napa mawon luar biasa kabeh Ah, iya. disoke ten mriki. Nggih. Betek-beteke ngopeni kanca-kanca tenanan niki pun direngkuh dening kulawarga. Rombongan Pak Yoyok niki pun sanes liya bebrayan malih. Nggih. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nyapa to, Gong? Arep ada itas apa piye to, Gong? Ora, aku ora sengaja, ora. Aku anyel wis sore nek bukane. Ha iya. Iki lho, kowe medal melih niku lho. Oh, kaya ngono. Kok gerigel tok nggih. Niku lho Mas Gareng mang presane niku medal melih, nembe kula rasani lho. Matur nuwun dumateng Kang Mas Sinoman luar biasa. Amin. Ndoke yaene. gedhi-gedhi ngeten niki. Nggih, wah jan. Yaene metu mie, wah jan cocok. Nggih, Matur nuwun sedekahe tuan rumah kathah. Nggih. Kopen tenan Pak. Lha kula wau sempat matur kali Bupati. Bupati lak paring dawuh. Nggih. Padahal mangke teng panggung jenengan sak kanca dahare ping pinten? Oleh napa lho Bu? Pun derek mawon. Ping sekawan nggih. Oh, ping kalih mawon. Ping sekawan mesake nabung niku nggih kesel. Oh nggih, monggo ngoten niku. Gandeng akhire papat to saka akeh hidangan piring-piring, akhire pirang-pirang akhire disampar niku wau ngoten niku. Iki lagi hidangan kedua utawa ketiga wae wis ngutahi jarik niki. Lah iya nggih. Nah nggih. Dipel, ngepel suarane semak bret ngono. Nggih. Niki nuwun sewu kanca-kanca niku wau Bupati ndangu. Niku sing nabu kok tasik nem-nem. Nem-nem. Nggih. Madangkara niku nem-nem sedaya. Nggih. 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 Nem-nem. Rata-rata menika sarjana seni, wonten ingkang dosen, wonten ingkang guru, wonten niku. Nggih. Tur cakrak-cakrak ganteng-ganteng. Nggih. Leres. Sing jaipong niku tangga jenengan to niku? Anak buah niku malah. Wah, anak buah. Anak buah niku Pak. Oh, nggih. Niku nek mboten nderekke bapak niku tenggen kula Pak. Oh, Nggih. kegiatane napa? Kepel. Iya, pancen nggih nglunasi Avanza, pancen nggih piye nggih. Nggih wong jenenge napa mawon watone positif, watone niku halal ya mboten masalah. Cita-cita becik, cita-cita apik kok wani rekoso niku ngendikane Pak Yoyo lak sae to. Mangke Pengen mulya. mulya kudu gelem rekoso. Leres mila Nggih. saking menika nggih. Mulai saka Avanza 2006 ya kaya ya. Lah Nggih. iya. Lah nggih. Kados jenengan niku nuwun sewu, jenengan niku nggih piyayi rekoso. Perjuangane seorang Gareng niku nggih luar biasa, nggih to. Saestu Pak. Nggih, jenengan wong ngatasi tengah wengi kados mekaten menika kenapa dadak ngangge wedak putih kabeh kaya ngono. Ngoten niku diganti pink ngono mboten saged to Mas Gareng. Mboten saged wong niki pun tato permanen kok Pak. Oh iya. Lah iya. Lah luar biasa. Tur nggih
ngadeg jumeneng ngoten niku ngadeg dumateng audien teng masyarakat ngoten niku. Kendel. Kendel. Nggih. Dalang kaya kula ngedep teng kelir, kendelne lek adu arep kali masyarakat dereng kantenan. Mula niku, Pak. Nggih. Niki sing bedake dagelan kalih dalang teng mriki. Napa bedane? Entuke akeh dalang ning kendele kendel dagelan. Iya. Ngantek subuh ngarepe penonton wani. Wah, nggih. Ning nek Pak dalang nganti kukut debok Pak sing didep Pak. Lho. Ning nun sewu pamane kula kon milih Pripun? tinimbang milih sinden kula milih debok. Ya pilih sinden to Pak. Ya ora milih debok. Debok ra iso apa-apa gur meneng lho Pak. Lho sampeyan aja salah. Kula sewengi ngedep debok. Insyaallah mesti entuk rezeki saka Bupatmi. Ini lek ngedep sinden, suwi-suwi malah kelangan dhuwit kula malahan. Dadi untung deboke niku. Oh, dadi pilih ngedep debok nggih Pak. Nggih. Mergo bar ngedep debok entuk dhuwit, Nggih. timbang ngedep sinden lho nggih. Nggih. Ngedep debok entuk dhuwit iso nggo tuku sinden. Wah iya. Sarahe terus rono lho. Matur nuwun guwakane sae jenengan. Mbok nembang Mas Gareng nembang jenengan. Ayo kaya apa bot campur sari kok ya. Nembang ngono ya apik ayo. Campur sari kula niku nomor loro Pak nggih sing. Nun Apik nomor loro. sak Wonogiri apa niku? Sak Solo Pak. Wah, Nomor 1 niku kula goleki ora enek. Dadi tetep nomor 1 apik kula. Main niku tahun wingi ping kalih Pak. Lah, kok iso ngenes men. Pokoke kula ki seneng karo loro Pak. Arep. Disyukuri mboten napa-napa Kula syukuri disyukuri. Pak, kula syukuri. Nggih. Bangga kok. Kurang ngajak latihan mawon ora Entek iki tau konsumsi nggih. main. Nggih entek Ning tirakan jenengan, prihatin jenengan, perjuangan jenengan insyaallah mbuh kapan wektune bakal yo ngunduh. Upami mboten jenengan sing ngunduh, sok anak putune sing bakal ngrasake nikmat. Amin nggih Pak. Amin. Nyuntunganipun. Nggih. Kados Bupatmi seneng dono driyah ngoten niku, insyaallah sing ngunduh putra kali putunipun. Leres, ngoten leres, niku. leres. Kuwi tabungane wong tuwa. Nembang napa Mas Gareng? Menapa nggih Pak? Pun to jenengan raja campur sari kok ya. Kula pun suwe ra karaoke niku lho Pak dadi lagu-lagu pun nang. Nggih, monggo. Dawuh menapa anu? Pepeling nggih saged. Saged Pak, saged. Kula nggih. Napa malih dawuh napa? Ali-ali, Saged, saged. Napa malih? idam sari. Saged Pak. Lah monggo yen ngoten. Lah nggih saged kewirangan niki saestu kula niki. Nyidam sari, ali-ali, pepeling. Nggih. Lek kelangenane Bupatmi wingi Menapa? nalika kula sowan mriki niku nembang Sri Huning. Kuning, nggih. Nah, kuwi metu neh kuwi lah. Nah, nggih. Kaya ngono. Nggih. Mbak sing buntelan 2 kilonan mboten enten ta niki. Oke. Nggih, monggo. Niki Pak Monggo. Kyai niku nek anu napa tegese wong niku nek diparingi ndang gage-gage nampa niku Nggih. gawe lega atine sing maringi ngoten lho. Leres, Ora kok leres. kula cerongoh niku mboten, Pak. Nggih. Lek pancen anu ndang diparene sing nylinthi ngrika ndang mrika. Nggih. Nah, iki nggih pengrawit mawon nggih. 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 Nggih, nggih. Nah, Semeke engko ben ra iso mlaku neh. lenten napa? Asam lambung. Lah iya, mergo asam urat akhire lambunge kena. Asam lambung apa asam urat? Asam urat. Oh, nek mete aman, Pak. Aman nggih. Aman. Nggih. Mete niku aman, ndak apa-apa. Niku iso menurunkan yang namanya asam urat. Wenje matur nuwun. Lah iki genah rezeki nak ngrene. Lho polahe lho. Sendalku mon ndi to, Lek? Lah. Yes, genah iki angger bupati. Ngapunten Pak nyun izin, Pak. Kula Monggo mandhap. monggo. Wonten dawuh ingkang langkung wigati. Pak. Siap. Menyangkut hidup kula 3 hari ke depan, Pak menika. Iya. Monggo. Nggih, monggo. Mangke lek pikantuk ampun lali kula diparingi. Ayo. Nggih, nyun donganipun mawon nggih. Nggih, robana tina fituna. Anggen kula ngemis sukses nggih, Pak nggih. Ayo ngemis lah nggih. Nyun dawuh Ibu kula sowan. Dawuh. Bude. Nggih. Bude Rusi, ini kok mbarepipun nggih. Oh, nggih. Kakak mbarep 9 tahun baru pulang. Lah napa transmigrasi napa umroh? Umroh sah. Oh, nggih. Namung sampun sehat nggih. Oh, nggih. Mugi yang terbaik swarga papanipun suami dari Ibu Rusia. Lah nggih Rusiati. Nate teng Rusia maksudnya ngoten nggih. Utluk tenan. Ayo nggih.
Jenenge sapa jenenge JJ. asline? Jenenge sapa? Budhe piyambak ingkang badhe nembang nyarirani. Oh, JJ monggo-monggo. Oh, wonten mriki kemawon. Bapak Yoyo, Pak Halo. Cahyo nyuwun pangapunten. Pripun? Menika Ibu Hajah ngersakaken kalian sederekipun Bajeng Ibu Rusiani, Nggih, Ibu nepripun? Ibu Rusiati terus Yati, nggih. badhe nderek nembang namung wonten mriki Oh, saged. bawa gegarane wong akrami Oh, nggih, Asmara. kagem ponakanipun. Weh, nggih. Terus pundi nggih. Pak E? Cocok, cocok. Nggih, Nggih, nggih. Yun monggo. dipalilah Pak E. Nggih, Kula nggih. ki tenan dagelan tertib apa-apa taren wedi kleru kok Pak. Nggih. Lah jenengan mboten teng mriku mawon. Mendhet mik Pak. Oh, menden mik. Oh, nggih, nggih. Nah, Wajar. ngangge mik napa ngangge toa? Ora. Ayo, nggih. Nami. Nggih, Ibu Rosyati nggih. Sekedap letang-letke kula ki lali ya Pak. No Wirnarno. Ayo. Ya, Cahyo. Lambene, Pak. Ibu Kesi non sewu nanti jatuhnya ke itu ya Bu apa Setia Tuhu ya Bu. Oh, nggih. Dibantu nggih Bu nggih. Pilek Iki enak, nyawer anu apa berarti. ora kok ngakon-ngakon. 6,5. Iki sing nyawer bose ya Bu ya nanti ya. Gegarane wong akrami anu dawuhipun menapa mangke? Mboten dadi ati. Oh nggih pun manut sing nanggap nggih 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 nggih. Manut sing nanggap nggih. Nono, ora iya. Ilang kita ya. Senengane lho win-win. Ayo iki ora. Alah kun. Senengane nar-nar ayo. Di. Munyuk ora ayo. Coba mangke di anu Nanya Rian. siapa ya Bu? Nggih, pun tinting rumiyin. Pelok Gegarane. Ngoten. Nggih. Buat anu ponakanku tercinta Eva yang besok mau nikah. Nggih. Semoga semua berjalan lancar. Amin. Amin. Bisa membina rumah tangga yang mawadah, sakinah, mawadah, warohmah. Amin ya Allah, janganipun budi. Bahagia bersama keluarga tercinta. Amin. Sampai maut memisahkan. Amin. Ya rabbal alamin. Tegese jodoh Pak niki wahyu jodoh. Ayam tentrem. Amin. Sayang orang tua, sayang keluarga semuanya. Amin. Banyak rezeki ya Bu ya. Melimpah berkah Ini barokah. tapi ora ya. Terus pundi? Maaf nanti kalau ini didampingi ya sampai. Enggak masalah, salah itu enggak masalah, enggak jadi masalah. Yang penting uang masuk ngoten mawon. Iya. Mas Jan. Monggo Bu, nggih. Gegarane. Heeh. Gegarane wong ngakrami. Nggih, nggih. Tutu pondo tutu rupa. Cengkoke hamung ati pawi tane Ngejas. luput pisan kena pisan Bupati niki semanten Mas. ya Wah, jan elok. Nggih. yen gampang luwe gampang Gambus. yen angel langko tan kenoti numbas arto Jan kompake lho. Iso kompake kaya ngono lho Bupati karo Burus. Wah, jan. njaluk sawer pira Saiklasipun Bu. Wau sampun kathah niki Nggih. nggih saiklasipun kemawon. Bu langsung setia tuhu didampingi nanti kalau lupa ya Bu. Nggih, monggo seter tuhu. Nggih. Oh, anu, anu kali Bu Hajah nggih. Ya, Nggih, gantian. monggo Bu. Nenu. Aku kang setia gas. setuju. Kula nggih setuju, Bu. Nganti saiki
padat. Luar biasa, Bu. Jan jos. Luar biasa. Jan jos sanget Luar kompak. biasane nggih pitutur nggih ajak-ajak niki. Nggih donga nggih. Nggih donga Itu pokoke. aku membawa rezeki toh sampai Nggih, Rene saestu, toh. Ya saestu. Allah, ini dari bosnya tapi ya monggo. Pokoknya aku Mudah-mudahan tansah berkah. setuju, Bu. Iya. Aku Dari tansah saya setuju. katanya. Nggih, setuju nggih. Berarti Setuju. sodakonya dapat kemana-mana. Insya Allah ini sebagai ajang melipat gandakan rezeki, semakin banyak berlipat ganda juga. Nggih. Ngaten nggih, Bu. Nggih. Sebenarnya aku kan mau pengen nyanyi Mas, tapi bosku loh belum datang-datang, aku nggak wani. Nyanyi lagi satu kaset enggak apa-apa. Aku orang gowo dompet, lagian memang dompetnya keri. Transfer kan bisa toh, Bu, transfer kan. Senengane ngono kuwi. Pun boten. Ora Pak sama Yoyok sak rombongan niku, Pak Cahyo niku tidak membutuhkan. Ini ngeten. keluarga aku di Jakarta nih nonton streaming. Streaming, Bu, dari senes Sleeping. Streaming plus niku ta, senes. Nggih. streaming dari Surabaya. Streaming. Tripping. Ya, nikos. Dari Jakarta nih langsung ngebel terus ini. Matur Nggih. nuwun. Ya, ya. Burus. Dalam Jenengan lah asring mirsani teng YouTube to wayangan Iya. kula. Nggih to. saya apa banget sama Pak Yoyo, sama Bu Kesi, sama Lisa. Sapa? Lisane Ledono Elisa nggih. Nggih. Iya, terima kasih, Bu. Nggih. Atur suwun, berkah Nggih. barokah. Nggih. Sak yuta, Pak, teng mriki. Tenan to? Nyicil 200. Senengane Gareng, rasa ora. ngono iki disyukuri piro Kula syukuri, wae. berapapun kula syukuri, Bu. Saestu. Harus kula banyak syukuri. bersyukur. Nggih. Nggih. Yang Kalau, ini kalau banyak bersyukur nanti banyak tambah dibanyakin rezekinya sama Allah ya. Kula bersyukur Nggih. banget. Syukur. Wayah yahene timbang turu ngorok entuk 200 lho, Bu, Nggih. tenan. Reng-gareng. No dawuh. Lek jagungan yang pawon kono lho sisan. Lah kiriyen to Pak, lah niki wis dikersake iki. Oh, bola-bali. Wawin. Anu taksih napa sampun? Lah pripun setuju mboten? Nggih. Waduh, anu Nggih. Sinom Parijoto nulun. Sinom Parijoto. Nulado laku setuju. Wis gareng untuk bahan anggere ngono kuwi. Nggih Pak Yoyok meneruskan, Pak. Nggih. Oh, kalih Bu aja. Oh, ndak, nggih. Nggih. Ini kita wembo tapi nyampe kok ora. Jin. Saya bantu, Bu, dengan doa. Nggih. Oh iya. Wes aku bae. Nggih lah, nama-namane ya manis ketoke, Pak niki. Nggih. Monggo. Ulat ku Seniman sing putri janji sabar Aturake susu sawahe jembar-jembar mari lembu-lembu. apik ora Bu, iki. napa riyen nggih Iki ya. presiden to, Bu? Iki wis anu iki, wis ketularan Mbah Sukron doan pisan. Lah nggih to lah ya pripun melih wong ya ngangsune keng mriko lho. Pak Yoyo istirahat iki. Lho, Napa? Pak Yoyok kasun istirahat. Oh, mboten iki tetep mikir kok, Bu. Oke. Mencari celah-celah. Ayo ngono iki. Nggih, wong
Timun sigarane Nambahan seno Seneng apa ini? pati. kudu eling sing Kapati amar suti Minggu putra salawatan iya iya yo duren wis tuwa ngara apa kari sabar narima Wis lopo neng ora-ora wis tuwa nggarah apa kari sabar lan narima. Kados budhe menika. Sabar narima nggih budhe nggih. Wis sepuh. Cita-citane napa? Garek dhewean aku Mas. Nembe kantun piyambakan. Wah. Pinapsu tapa ngono iya ngono Nabiyen siang ratri Pak Cahyo, Dalem Mas Win. niki dawuh saking Buajah. Nggih. Ngeten lho, Pak Pripun? Cahyo. Pripun? Ngen gerungan iki yae niki wau. Ah, Nek anu sing saged Kyai Kakung, mengke ajeng disawer kalih Ibu Hajah 100.000. oh, Kyai Kakung niku anu Ingkang pundi? sing mirsani apa wiyaga? Dalem. Wiyaga napa sing mirsani? Wiyaga. Wiyaga. Ayo. Wiyaga. Yogone kabeh yogone. 100.000. Ama. Kerek. Kuwisnya belum Kesusu hama manjat. Ayo. Iki ora tak akali rendang tekno donyane lho iki kok. Niki anu pengrawit piye? Anu sing napa? Sing ngendang napa sing napa? Sing pundi? Bajane ngetes sing pundi Bu aja. Ngetes sing pundi? Niki sarjana sedaya niki. Nampilih Bu sing putih Bu. Mas Gareng ki solidaritasnya memang tinggi sekali. Tenan kok kula niku rela miskin nang nggone kanca dalam kula apa bahagia. gitu langsung ininya wes pun nyarah Mas Gareng yang mana. Wong aku ra ngaturi kok. Lho kudu ngatur. Lah berarti 200 kok kayak Oh, gareng fitnah kok bae mau. Ya ndang, tanggung jawab dadi mbok iku kudu tanggung jawab. Loh, tapi kan tanggung jawab, Pak. Oh iya. Mang pilih, jenengan buktikan sapa sing Coba nopal. Apik 100 le, nopal. Syutingan Mas. Apik 100 nek elek. Nek elek pateni mawon, Bu. Nopal. Syuting tertuju ke sana, nopal. Yo. 100.000 lho le nek nggo ngangsur senia le. Yo le. Yo. Syuting. Malah toh. Mau nang ngono. Pun Bu, 100. Musik. Pripun para penonton? Sae napa sae? Sae. Wes cepet tenan.
Iya, 100. 100 nya Nggih. Masnya ndang ditutup ndang ya. Nah. 100 kak ndang kancane nah. Nggih, jenengan pendet ampun njukuk dhewe lah dipangku aku arep njukuk ya pekewo, Pak. Ndang. Lah nggih ta. Duwite dipangku. Aja lancang gak parah. Lah nggih, kula kan nunggu Pak. Nah, berarti transporter ono 50. Makasih. Nah, ditutup tapi tutupe mau piye? Bude Rusi men. Bude no. Oh, Bude arep nutup. Sing buka bude kok, sing nutup nggih bude no. Mau budhe wis hame manjat kok malah dindek kok ayo. Ama Sing sayup-sayup Arya Tepuk tangan. Luar biasa untuk tepuk Bude. tangan Burus kalian Bupatmi wah jan. Bude awet gagah, awet sehat, awet momong anak utuh. Amin. Amin. Panjang umur ya, Bude. Lek Budhe Rus asli pinter nembang tur ngerti karo irama ngerti gending. Nggih. Lah iki mau kendangane genah 3/4 iso kok, Dek. Saged kok. Suwuk iki mau. Pokoknya sing penting setuju nggih Bude nggih. Matur suwun. Nggih. Bu Hajah tasih wonten dawuh malih? Sampun cekap? Bude nggih sampun cekap? Ngersake napa Bupatmi Sri Ngersake Uning? napa, Bu? Wingi pas buka kalih kula nembang Sri Uning kok. Ayo. Nggih. Oh Sri Uning nggih, nggih. Matur suwun.